Jaloni. Prima Wijaya iki tayubane Abah Sunarto yo sing duwe gawe. Adik Eta Agustin nganten wedone yen Mas Suyatno nganten lanange. Tak dongakno Cak Sunarto mari duwe gawe, ya undangane ya tamune, ya sing nyagak sing korah-korah. Akeh ora rejekine. Kumpul Mbak Sri Asih ngomong jerer. Larane loro ora kaya wong kang nandang kuyu. Pak cinta mangan ra doyan rajenak dolan. Dados adat pengulinan wonten ing tratah Kloso Kerep Sumberjo bilih sak bibaripun jejer lampahipun sampur jaipong. Lampahipun sampur jaipong kula lampahaken wong dene kalih-kalih mboten sanes halo. Sing pertama sing perdana ya sing disian. Mboten sanes bapak sadak ya sing duwe trayek 7 meter 6 meter. Kadapa panjenenganipun halo sing duwe besi tuwa sak kawasan Jombang. Mboten sanes Bapak Sari wedal kula semangga kiyu. Bapak sadek ngasto sampur jaipongan. Sampure
Lisa.